Advang limang lor lenok tanpo kangen yen tantulu somengku saja utomo atur undi ngger menika wonten sasmita ingkang kula tampi sasmita inggih wujude wujudipun angin sumribet midit perjanggan perjang perjago sami kluruk mertandani kengkeng gunung Mahindra badhe wonten tamu. Oh syukur syukur muga-muga donga wae tamu nggawa manjer anggere wisang dening lan Raden Sabi sayangipun kula aturi mundur nggih pun enggak. Oh ya ngestoke dawuhmu anoman. Sawer napa? Aja ditepiling sampean kok disawer niku.
ampun tuh jeneng-jeneng kula di kelompok rada deg-degan iki. Wonten 300 menapa penembang. Tekaku ning papan kene Yanoman, kan sepisan. Dereke anggar ngawongo ya anggar Pak Soekarno. Mergo anak Prabu Duryudana masrake lawan anggar ngawongo bakal gayung kemudahan ing kanugrahan Wahyu Wiji Mulya. Sasmito gaen ing ditampa tumurun ing Wahyu papan ana lengkeng gunung Mahendra. Ya papan kene iki inggih. Sawise aku tekan ning papan kene lha kok sing ngreksa jebul kowe lampu tuku-tuku kabeh. Mula gelem ora gelem sumikira aku bakal nyedhaki mandira Kresna iki. Jalaran kanugrahan Wahyu Wiji Mulya iki mengko mapane ana kene. Mapane ana kene amarga nyuwun pangapunten pembang. Kula ingkang tinandhenah. Kula ingkang kinudrat supados mareksa njagi wontenipun inggih menika mandira Kresna. Kowe ingkang mareksa, kowe ingkang jaga kasugihan mekaten. Nah nek ngono tiwas kebeneran. Saiki kowe butuh dhuwit pira? Tak wene dhuwit ning syarate kowe sumingkir, kowe sumingkira. Mandira Kresna ana wujud apa engko bakal tak boyong, tak aturke anak Prabu Duryudana lumantar anggere ngangga ingkang dadi cucuke mlaku. Sinten kemawon boten dipun keparingaken nyaketi menapa malih badhe medhik wontenipun Sekar Mandira Kresna awit menika.